Dengan sangat teman-teman dari Son, saya junjung Anda, ayo didolei sing luwih enak, supaya sing ngomong penak, sing rungok ya penak, didolei diulir-ulir mas ya, didolei bismillah. Sebelum itu begini, wis ono po wae ning urip iki, apik po elek, sukses po gagal, bener po salah, Indonesia apa dudu demokrasi apa dudu demokrasi negara apa keraton wis engko sik lah saiki sing penting nek wis ngumpul kaya ngene iki ayo netepke katresnane awake dhewe istiqomah awake dhewe tauhid awake dhewe marang ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala nggih dadi wis engko sik saiki sing penting syahadat sik. Nek wis syahadat muga-muga Gusti Allah nrimo bar kuwi pikirane jering atine resik bar kuwi arep gawe apa-apa sing luwih apik ning Pemalang insyaallah luwih berkah kabeh. Amin. Aku njaluk nada saiki kabeh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Muhammadur Rasulullah sakiron. La ilaha illallah saya. Musiknya engko sik. Kabeh yo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zainul maju. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Monggo malih ayo. Ucapan untuk bersyahadat lagi dan lagi nek wit-witan lemah angin gunung segoro niku wis mesti tau kita nang Gusti Allah gitu kan nek menungso ono sing iya ono sing ora nek malaikat mesti iya alam mesti iya segoro mesti iya gunung merapi we bertauhid kabeh mulane saiki gamelan iki kan asal usulnya saka alam nek wesi dinggo saron nek plastik-plastik dinggo biola gitu nek kulite wedhus dinggo bang kuwi kabeh kudu dijak tauhid nang Allah Subhanahu wa taala ngoten nggih dadi saiki kabeh sing bertauhid bersyahadat ora ning manungsa ning yo kabeh apa wae harta benda alam semesta di Kabupaten Pemalang juga semua alat-alat musik ini semuanya bersyahadat kepada Allah la ilaha
Thank you.
sifatnya azim? Eh? Itu sifat Allah. Lah kok kowe enggak sifatnya Allah? Iya. Ora entuk enggak sifatnya Allah. Ki pacane Gusti Allah aja tinggu. Kelambine Gusti Allah aja tinggu. Abdul Azim boleh, tapi Azim enggak boleh. Itu jubahku, barang siapa memakai jubahku, aku persilakan pergi dari alam kurang. Ngono sih. Ora entuk piye rambe disiplin ngono kuwi? Piye Pak Kyai nek piye? Abdul Azim boleh. Kalau Azim itu milik Allah enggak boleh. Akbar Tanjung di sawah jenenge. Hanya Allah yang Akbar. Nek ketua Golkar ora Akbar jaman dia. Serapopo. Ini dia orang maksud dulu ya dia ya. Saking ngapi ya gini. Oke, ini apa lagi? Ya? Horta. What does it mean? Oke. Horta. Organisasi. Remaja tahlil. Remaja senengane tahlilan. Nek ngono nek ana band kowe teko keliling tahlilan dhewe ngono ya. Oke, tepuk tangan untuk remaja tahlil. Sip. Nek perlu kowe wong 10, wong 20 mlaku mlaku nang kutho pas ora sinau, pas ora sekolah, nang mall apa nang toko-toko gede tahlil dhewe. Lah iki mah bisa bubareng ngene ya. Abdul Tiriki anahula ilaha illallah la ilaha kukar melbutuk-butuk adik banget gue. Oke, Horta ya, kelompok satu namanya Horta. Sekarang sebelah sini sampai ke kanan namanya apa? Spontan Ria Irma Solihin Yusra Popowis. Solihin orang-orang yang soleh. Jadi semua alam pikirannya itu nilai yang baik, Pak. Sarang ijen. Orang soleh wong Jawa. Ning desa sing ora kenal Gusti Allah kene nggih jeneng ana sing anake jenenge Cikra. Ana jenenge Pawan, ana jenenge Gutel, ngoten nggih? Gutel. Ning sak blok kowe kenal Gusti Allah jenenge anakmu, ana sing suci Quran, ana sing misalnya jenenge Amin. Mburake sebut dudu ya. Amin. Kuwi tes. Apa salonnya ketutupan ya? Cukup jelas enggak ini? Oke, alhamdulillah. Jenenge Amin, panggilane Amin kuwi jeneng dawane disejane bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim walabdolin amin jur undang-undangannya amin ini ada mana cowok itu jenengnya Dian ini aslinya dawa jenengnya berenang-renang bersakit-sakit dahulu berenang-renang kemu ya jur undang-undangannya Dian dikri Solihin ya Horta Solihin dan dari sini ke sini, ayo. Dalam maupun luar, dari sisi. Gayut. Iki ngarep ramelu-melu iki gak, bapak harus ini buri-buri. Kita rasa melu-melu. Apa aswani pun, Pak? Amir. Apa liane ide yang lain coba tolonglah kalau gajus sih aku marake kelingan negara, marake kelingan kurang ajare Jakarta, aku tak tutupi ngono ki ora arep ngomong kene ning Pemalang, aku ora nyusahke kowe. Aku nyun ngerti aku ngerti tenan Jakarta ki. Ning aku rene ora arep gawa ngono-ngono kuwi, aku ora arep ngerusak pikirane wong daerah. Wis kuwi dudu urusanmu. Wis kowe menang wae sing ning Pemalang ape nek ana apa-apa dirembuk perkara Jakarta wis tenang ora rasa macam-macam kok ana sing ngurus dhewe. Iki Gusti Allah wis ngutus
jin-jin dan malaikat-malaikat, makhluk-makhluk yang non manusia untuk ngurusi Jakarta. Engko dilek entek kuwi lho Jakarta. Wis tenang wae. Nopo asmane? Yang ketiga. Ikhlas. Ya. Ikhlas lho, Pak. Atine ape-ape wong Malang iki. Ning kene mau adil, ning kono solihin. Ikhlas coba. Mulane iki didak-idak meneng wae. Iki dicolong meneng wae, ya to. Dicurangi meneng wae saking ikhlase, ngene ya. Iso apa kok ape kok ape coba sih. Sampeyan dikongkon dadi mukmin oleh Allah, nek kowe wis meh tuwa wis ora kuat dadi mukmin dadi wong muslim. Mukmin artine napa? Mukmin niku wong sing menegakkan keamanan, itu mukmin. Amanah yuk minum imanan napa terus sih bahwa mukminun tujuannya gawe aman nggih. Jeneng wonge sing gawe aman jenenge mukmin, pemimpinnya jenenge Amirul Mukminin. Carane gawe aman nganggo iman, dungane nganggo amin. Ngono ya. Yo Pak Polisi, yo mukminin, kabeh-kabeh Pak Bupati iki yo kudu gawe aman. Ora meng aman, ora dirampok, ora diculik, aman berase, nggih. Aman dalane, aman pendidikane, ngoten nggih. Aman sawahe, aman apa male? Aman apa? Duit. Aman duite, aman apa male? Dagange, nggih. Pokoknya aman, bupati tujuannya cuma satu itu, gawe aman. Maka beliau adalah Amirul Mukminin, kan gitu. Nek nganggo ilmu bahasa, betul ya. Nek wis ora kuat negake keamanan, sing penting kuwi dadi muslim. Orang yang wis tak pasrahan Gusti Allah, di apa-apa iki yo mung korupsi kabeh. Wis ora iso diatasi, wis ben sing penting aku tak pasrahan Gusti Allah karo anak bojoku sing apik. Aku tak ngibadah sak kuat-kuatku, angger bangsa isih gelem setia nang anak bojo, angger isih gelem ngibadah sing tertib, insyaallah selamat kabeh. Amin. Loro ning loro kuwi. Ning loro kuwi. Di Amerika wis ora ana keluarga. Sidiki wong wedok-wedok do pengen duwe anak ning ora gelem duwe bojo. Dadi ning milih barangnya sedelet. Terus dadi anak jur diusir jur anake di bingung atau niku iku jenenge single parent wong tuwa ning ijen. Nah itu single parent tuh sae Amerika sae Eropa saya oke saya oke ning kene ono gelem ge single parent gelem ora menyile sedelat ngono nanti ya nanti oke. Maka di Indonesia sak rusak-rusak wong Indonesia ning tetep setia karo anak bojo ning kita mboten. Kita mboten. Apa ono maling pengen anake dadi maling? Apa ono londe pengen anake dadi londe? Apa gayus pengen anake dadi koruptor? Ora, kabeh wong pengen anake dadi wong apik nggih mboten? Nah, selama masih seperti itu bangsa Indonesia insya Allah selamat. Perkara sembayange bogang-bogang ya sepiye meneh wong kuwi isane wing semono kuwi. Padahal Gusti Allah ki yang ngekeki syaraté murah banget. Sembayang ki kudu khusyuk ora. Eh? Ana ning kene. Ayo aku takon. Antum min gontor. Ahunaka fil fiqhil Islam. Amin. Maafi. Sembayang ki pokoke takbiratul ihram dan seterusnya sampai tahiyat akhir khusyuk ora khusyuk ya disebut. Gimana? Jadi pe sembayang karo eling-eling utang, ya apa kok? Neng, nek ora khusyuk ki isin karo Gusti Allah. Ora sopan nang Gusti Allah, ora duwe akhlak marang Gusti Allah. Wong kowe wis jep-jepan kok ora konsentrasi nang sing kok cepil ngoten ta? Ah, saiki aku takon nang santri-santri, Gusti Allah ning ndi? Tuhan itu di mana? Di mana-mana. Di mana-mana. Di atas ada Tuhan. Di kanan, di kiri, di bawah, di depan, di belakang, di luar, di dalam. Berapa jumlah Allah? Satu. Satu, tapi mengepung kita semua yang bermiliar-miliar.
Hanya Allah yang mampu berbuat seperti itu. Nek kene ngepung maling kan kudu wong 10, ngepung wong 1. Jensus 88 ngepung wong 2, sing ngepung wong 20 nggih mboten. Kalau Allah satu ngepung kabeh. Hidup Allah. Hidup. Ah ngono. Ampun to niku Allah. Gusti Allah manggon ning ndi? Ayo ning ndi? Nang rika. Di? Di mana-mana. Ora manggon. Gusti Allah manggon terelek grek sing digone kaya gede banget e. Kaya ampuh banget, gede banget, dia tidak butuh tempat. Dia yang menciptakan tempat untuk makhluknya. Allah sendiri tidak butuh tempat, betul enggak? Justru Allah adalah tempatnya segala sesuatu yang dia ciptakan, ngono ya. Asik iki nyicil-nyicil sithik-sithik, muga-muga kowe tak sok-sok kowe dadi pemimpin masyarakat. Orang yang memimpin ngaji, memimpin tani. Iso dikersakit jauh dari fadilah, iso ngobati wong. Orang jalo bayaran larang. Ya. Ya. Ngobati ganti ikhlas. Iso memimpin macam-macam. Ya. Di masyarakat amin. Ono sing dadi ketua majelis ulama. Ono sing dadi lurah. Ono sing dadi apa meneng jalo Datuk ulama penggalannya apa bendito? Tahlil. Aku takon penggalannya anu apa? Tahlil. Apa? Hartana. Ngurusi masyarakat, tenang. Apa yang dilakukan rantingnya anu ke masyarakat? Tahlil. Apa? Contohnya apa? Orang-orang yang ngopo-ngopo kayaknya. Yang ono, yang ngudok, ngono belangi ini. Tenang, yang ikan bersifat anu tak dongak. Neng berbuatlah benar-benar untuk masyarakat. Bingung gue, jajal ketua ranting NU bendinane ngopo coba? Ketua ranting NU. Ranting. Kalau pelang itu. Muhammadiyah yang ngunu kabeh yang ngunu Kanjeng Nabi NU apa Muhammadiyah? Ada deh. Ah, kok gue merah NU? Cari peci Baroso? Mutiar gue ya pengen. Murah rapopo melu NU jiwate. Kau tujuannya bencana Allah karo Kanjeng Nabi. Neng mau jujur wajib melbu NU, jujur saya orang melbu NU. Kau naik kayak gitu ya salah lah. Kau ini NU kau Muhammad dia. Raket to. Aku diubur-ubur, aku malahnya nang Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Kulo nyuwun sewu jenengan sing merentah kulo melebet NU napa Muhammad dia. Aku wis nyatakake nang Kanjeng Nabi, jujur Kanjeng Nabi malah takon apa nun? NU ya apa to? Ana ngerti ya apa? Ana ki lahir tahun 62. Kanjeng Nabi wis ora ana tahun 700 piro biyen. Gitu mboten? Nggih. Adati aja salah ya. Sing Gusti Allah aja dituduh Gusti Allah. Ke sing dituduh Gusti Allah aja di Gusti Allah. Ke. Gusti Allah ya Gusti Allah, Nabi ya Nabi, ulama ya ulama, organisasi aja di agama. Ke. Agama aja di Gusti Allah. Ke. Ulama aja di nabe. Ke. Ngerti nggih? Nggih. Aja nesu nek kaya aku ngono ora dadi apa-apa. Aku disebut Kiai Haji men kudu nguyu dhewe. Ya Kiai Haji ki opo? Wong haji ki sak kabeh wong yo haji kok dadak kok cantu-cantu ora apa-apa nek kepeso ora apa-apa. Ning aku isin dong kaji kok dadak. Kaji ki dudu dasar jamae. Iya nek Pak Junaidi napa kelare? SH, ya ora apa-apa aku kesel bayar barang. Ini Kiai Haji ki opo? Kiai ki opo to? Ono ning Quran lho Kiai. Kata Kiai ada di Quran, ada di hadis. Lah ono. Dadi santai wae. Lah kowe pengen ngerti Kiai iki. Gamelan iki jenenge Kiai Kanjeng. Grupe ora ono jenenge sing ono jenenge gamelane Kiai Kanjeng. Nek gamelan dinggo sekaten jenenge Kiai Sekati. Nek kerise Sunan Ampel jenenge Kiai Kolomunyeng. Nek kerise Mas Karebet jenenge Kiai Sangkelat. Nek keris Demak Pusaka Utama jenenge Kiai Nogo Sosro Sabu Inten. Nek Kebo Kraton Solo jenenge Kiai Slamet. Nek kowe Kiai aku berarti madak Kiai aku karo. Nek iki ora asu iki mung guyon ya. Selain Allah kabeh iki relatif, kabeh
kabeh iki aja digedhek-gedhekke, ngoten nggih? Ngono wis bismillah. Partai Solihin ikhlas. Jaluk aja sing paling enak. Sekarang tirukan Orta. Alhamdulillah. Yuk. Alhamdulillah. Dua kali lagi. Begitu. Sedina ping 5 wae aja ping 7. Nek ping 2 rakaat subuh aja njur bagus sih aku sehat walafiat petakat blas rakaat rasane ngono. Ora sedipora diperintah melu wae. Aja mesu tenang wae. Sekali lagi, halo, ayo. Ya sekarang enggak salah gini ya. Wa syukrulillah. Kurang kum ya. Sabar sekali lagi. Alhamdulillah. Wasyukru bukan wasyukur. Teman saya dari Gontor, asyukru lain saya asyukur ya. Asyukru itu kata bendanya, benda abstrak asyukru. Wasyukru lillah. Nek syukur bahasa Indonesia, nek maskur bahasa Arab, sakir bahasa Arab. Allah Maha Asyakur. Nek tapi wasyukru aja wasyukur. Nek syukur ngerti artine? Nyukur kene lho. Kapok kono aku syukur jenenge. Dadi wasyukru lillah. Alhamdulillah. Wasyukru pesantren NU kudu ngerti contohnya burda An-Nabi sallu
Mungkin